saking kelas 11 tunggal nomor absen 2. Ing dina menika kula badhe nyariosaken babagan pendidikan. Pendidikan punika salah satu galing kunci wigati kangge bangun masa depan dengan cerah. Piranti pendidikan kita saged ngembangake kepribadian, kapinteran lan karakter ingkang sae. Pendidikan ugi maringi kawula supados saged ngadepi tantangan zaman piranti wani lan tanggung jawab. Kita sedaya ingkang nderek sekolah kedang ngerasakan bilih pendidikan boten namung babagan sinau naskah, nanging ugi babagan sinau nilai-nilai urip. Kayata kedisiplinan, tanggung jawab lan kerjasama. Kanthi punika kita badhe dados tiyang ingkang manfaat kangge kaluwarga, masyarakat lan bangsa. Mugi kita sedaya tansah semangat ing nyinaoni lan ngudi kawruh. Amargi pendidikan punika investasi paling utama kangge masa depan. Matur nuwun sampun maringi perhatian. Mugi pidato menika saged dados papeling lan panjenengan kangge kita sedaya supaya tansah ngajeni lan ngregani pendidikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.